Kok wis padha nglumpuk kabeh to, Yu? Apa gawean wis rampung? Ya wis Ya to wis Yu. no, Yu. Mandak penggawean resik-resik karo umbah-umbah wis mari ket esuk mau. Lah sampeyan, Aku tas mari adang, Yu. Mari adang. Iya. Kok wis mari adang apa wis budal ning pasar? Loh, ya mesti no. Lek ra nang pasar, pawonane apa kedul-kedul? Eh, mengko dhisik to. Wong aku rong mlonjo sampean kok wis budal ning pasar coba. Apa sing mbok ngge tuku? Aku meng utang Yu Mekar. Lah, lancang nggih Yu ya. Kok Lah utang terus barang? piye? Ngenteni sampean urung enek duwite, sampean sik turu. Yo ngene lho, Yu. Aja nganti utang Mekar. Aku ora penak karo Kang Joklitik. Kamangka bendina ki aku diblonjo lho, Yu. Aku ki yo bingung lho, Yu. Sampean ki lho, wong turu kok bangkong-bangkong. Terus aku Karipan. piye? Lek bodho wis tangi, nang pawon urung enek sego. Aku kan yo bingung. Karipan terus paling. Karipan mambengi melekan sampai esuk. Kaya ngerti-ngerti yo wae sampean. Lah nyatane tangine bangkong. Sampean wong loro mau lak ya tak kongkon ngomong Parwati to. Iya. Saiki nang ndi coba? Ayo Yu Bayem golek ana jajal Parwati mau ning Sik, sik. ndi? Aha. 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 Parwati. Parwati. Kang, Jatman Parwati. Nendi to bocah kono mang? Yo, kuwi engko atake kungkum nang sumber kono. Eh, mengko dhisik. Piye? Aja celuk-celuk Parwati iki lho, Kang Joklitik wis teko ning papan kene. Yo. Kang Klitik wis rawuh. Niki mau saking pundi, Kang? Wong wedok-wedok yaene mek jak rene lho. Nggih. Kowe iki jan malah kaya recone Mbah Sumiran biyen. Reca pentho. Iku rono. Kowe iki lanang pentilmu ya gedhe. Amen diremponi bos. Kene Kang Warno kene, Kang Warno kono. Nggih. Lenggah kono. Alah alah, lingguh angel. Lingguh angel kan dadak melu ngetoprak barang. Aku iki karo wong Kang, Kanggo pinara. ora apa-apa. Karo wong lemu iki seneng, tapi enek pegele. Nah, awake dhewe sing wong lemu iki gampang wedi, Nduk. Wedi napa? Wedi napa, Kang? Oke, wong lemu iki manuke cilik. Masa to, Kang? Ora anu. Eh, ora lho. Iya. Sampeyan ki mau wis ning pawon do resik-resik apa urung? Sampun. Beres kabeh wisan. Kenek didelok kaya ning mburi kae. Beres. Sampun. Ladang. Sampun. Banjur ngene iki jagongan kepiye kudune lek iso nyepake kamangka sesuk tanggal 2 kuwi nggone dhewe duwe gawe. Anakmu njur entuk, anake Jok Kluthuk. Iku kudune nggon nyiapke iki aja nganti ana sing lirwa. Ngono Lah lho. bocahe wis ditari apa Eh, urung? no, Warno. Pripun? Kowe iki lungguh wae. Pun ngeten mawon. Kowe iki nek wis kadung ngadeg lungguhmu angel. Pun ngeten mawon, Mas. Lungguh wae. Kowe Mboten. takon nyepake sapi wis urung? Sampun, Wedhus, sampun. Kelinci nggih sampun. Kelinci dengkulmu iki kok sok. Wah, seneng Digawe nggih kelinci barang iki lho sok. Ukurane sapi karo ukurane wedhus ngerti ra? Semerep. Ha, gede-gedene Gede sapi. Nek nganti daginge kurang, gawe dagingmu lho. Nggih dibeset mawon niki. Beset apa iki wis kawir-kawir koyo ngene kok, Cok. Beset-beset. Bangsamu. Kowe takon nggih BH ya ora gelem. BH-ne mboke digawe. Wis kaya ngono kuwi. Ngene iki nek disyuting kenek undang-undang IT. Ngawur ae. Kosong. Belet. Nun sewu, Nduk. Iki sok awake dhewe ora sah rena-rena. Cawisan kabeh jenang wis mbok gawe, wajik wis mbok gawe, obor rampen sing wis kudu diperlokke ana ing besok Respati Manis wis mbok cepake. Lah iki gawe dhewe kabeh, ndak Iya pesen no. ae. Aja nganti nggih gelo undangan sing tak sebar ki wiwit saka gubernur, wali kota, bupati tingkate daerah kabeh tak undang. Mengko dhisik lho, Kang. Sampeyan ki yen nyebar undangan kok akeh banget. Apa sampeyan ki wis narik, wis takon karo Parwati? Hah, wong anakmu ki lak wong manut to. Wiwit cilik tak gula wentah, tak tata, tak domo, ndak kudang. Wondene wis ngancik kadewasan, kuwi engko yen wis teko titi wancine nggon dedaupan, kuwi lak urusanku to, dudu urusanmu. Ning aja kaya ngono to, Kang. Piye? Mbok coba bocahe ditari dhisik. Kowe iki ndadak ngandani aku kok. Kuwi ngono kepiye-kepiye ya anakku ya anakmu. Angger anak kuwi manut wong tuwa nduduhke papan sing bener kanggo anak, apa ya anak ora gelem manut? Eh? Mbok kono coba Parwati diceluk. Sik Kang Sik, ben Kang. Diceluk dhisik karo Yu Tak celuk, Bayem. Kang. Anakmu ning ndi, sapa ning ndi? Ya sik iki ben Koyone digoleki. koceh, Kang Kemal. Wong sampean ki takon ngemong lho. Sik sik, Kang, tak Ya wis celuke. gedhe ya bene lho, Kang, dolan. Parwati! Aja bakal ning omah. Ti. Parwati. Neng ngendi Parwati? Parwati renek, sing enek yem bakul sompil kae lho. Jo alah. Lah emang Sompil, goleki Yem. ning ndi? Parwati, jarene janjian ning sirkuit iki mang. Tanteni kok ora eneng ki meneng ngendi? Anak Iya, Dek. Lho, kuwi mang kene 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 kene. Digolek bapakmu kae lho. Zo. Nendi ya lho kowe iki? Wah, ngene kok bapake ora seneng iki piye jajal. Ora ngono ora milih mbokmu, milih kowe dhewe malah. Eh. Apa? Pripun? Loh, lek nggon ngladeni pinter anakmu timbang awakmu kok. Anakmu iki tangi turu wis gaweke wedang aku. Wis gaweke sarapan aku. Lah awakmu, aku tangi turu ora mbok cepake apa-apa. Niku lak nggih pun lumrah to, Pakne, yen anake sing ngladeni bapake. Mboke ya genten ning mburi ning pawon. Ayo ning sak ora-orane iki awakmu ki bojoku. Piye aku ki seneng iso karo awakmu ki lehmu ngladeni. Ora njur anakmu sing ngladeni. Wong penginku mbok ladeni kok. Parwati. Malah simbok to ngene iki sing diseneni karo bapakmu. Ngono ki mbok ngelingi metenge anakmu mbiyen ben bengi aku sing nunggoni. Nunggoni nyapa? Ngopras aku kok tinggal bulan terus no. Kok Sing ero nunggoni lho aku. Sing nunggoni sapa? Nunggoni mboke. Ji kalih kula Lah iya, sampean. Eh? Ji kalih kula sampean. Iki apa kok iso ji? Kowe iki kok iso tekan ji apa? Wah, Sik to, Kene iki sik to, takon Pak. ngurusi. Sik to. Iki lho, sik isuk kabeh sak omah wis bengok-bengok jane enek apa to, Pak? Iki ora mergo aku ki bengak-bengok, ning bapak ki mergo kenyih, mergo bumi gampang lali. Kae budhe-budhemu ya gampang lali. Aku nyekel iki sitok ya gampang lali. Lah wong iki delok to ngopeni awake nganti glembreh kabeh niki. Jajali, iki bapak ki lak ya kelingan iki lho. Kares gandul iki. Sing didol ya ki tahu bulat. Anget, anget. Lah iki apa? Kok iso anget? Kowe iki kok iso anget-anget ki apa kok iso? Tahu, Mas. Ti, Piye, Pak? Bapak tak kondo. Bapak tak kepingin rembukan. Mumpung enek budhe-budhemu, mumpung ana ibumu, kowe ngene ya, Nduk Cahyu. Ngesuk tanggal 2 kuwi bapak nampa pawarta yen anake kluthuk ngunduh mantu ning papan kene. Njur kowe ndak dhaupke karo anake Pak Puhmu Kluthuk, ya. Dirabekne awakmu Dirabekne. Parwati. Gelem apa ora? Moh, Pak, aku. Ya lek ora gelem aku wae sing rabi, Kang, piye pomo, Kang? Kowe iki piye to? Iki wis rembukan mateng lho. Lah salahe ora teko aku dhisik lho, Bapak ki kesusu rembukan yo ngono kuwi emoh aku pokoke. Aku sik cilik lho, Pak. Kowe engko timbang kedisikan kami tuwa gamping. Kowe tak dhisikke, tak rabekke. Ngono. Lah ngopo ora manut bapak ora ngopo? Eh? Ya mergo aku sik sir dolan, Pak. Aku sik cilik. Kowe wis gedhe ya, Ti. Sesuk-sesuk. Wah, Kowe rene lho, Wok. Kok iso? Kowe wis gedhe, wis wayahe kowe nandur rumah tangga, kowe nandur omah-omah. Coba to kandhanono karepe anakmu ki. Nggih ngeten lho, Pak, yen Parwati mboten gelem mboten sah dipeksa. Mesake lho, Pak Ne. Ora iso. Aku wis petung rembug dadi yen anake kluthuk ndak terabekke karo anakmu. Pak, tapi aku ora tresno lho, Pak. Aku ki ora tresno, emoh aku. Wis to tlatenono, gelem-gelem saya suwi. Kang, Kang, lek Parwati ndak gelem rabi, yuk menthek lho sing Iya, ngetek buleki e. lho, Pak. Iki njaluk rabi lho, Kang. Wah kowe Pomo piye? Entuk apa ora aku Anak rabi? kluthuk entuk kuwi lak ya bla-bali ning puskesmas to kuwi. Lah, masalahnya apa? Susu kadaluwarsa. Ya apa to wae kok iso tekan kono barang kok iso. Ya sibuk dhewe ora wani. Yen bapakku wis kondo. Kok iso kok kono ngopo? Ngawur ae. Susu kental-kental Mas niku. Kadaluwarsa. Ngene Ti. Wis bapak ora pengen mangerteni piye cara-carane pokoke wektu kuwi kowe kudu rabi. Emoh, Pak. Aja maksa to, Pak. Emoh aku. Apa? Sopo kuwi, Pak? Sopo ne kuwi sing teko? Sopo neh Cilaka kuwi? iki. Apa kok Piye? cilaka? Kowe arep gawa arit karo tampar kowe. Ora. Nyapa? Apa neh? Cancel. Cancel piye to? Di-cancel. Cancel njaluk ganti Ora rugi gelem kono kadung berarti. kadung nyewa gamelan kok cancel. Kluthuk ki lho. Nyapa? Jaluk di-cancel. Dhek njaluk di cancel. Oh, oh. Ora apa-apa aku tak golek gandengan liya. Loh, kok gandengan liya? Piye? Kuwi lho anakmu kuwi lho. Ya pakne. Jaluk dibatalne. Piye? Jaluk dibatalne. Jaluk dibatalne ganti dina ganti tanggal. Udu. Dibatalne anakmu karo anake kluthuk ki ndak sida ngene. Maksudmu ora sida petuk dina iki, dina ngarep, Beneran. sasi ngarep, taun ngarep. Beneran ya ora sida. Ora sida dijodhokne karo anakmu. Napa kula sing rabi mawon? Kowe iki nyapa to wae kok iso? Duh, Ya wis malah beneran, Pak. Walah. Malah apik kuwi. Sik, sik. Iki apa iki iki? Lah iki sapi. Dibagi belah wau. Iki sing mok check outne 55 kae to. Check out 55 sik sik kandamu kene kene kene. Kene kandamu. Piye piye omong sing penak. Kluthuk iki mengomong. Terus? Kon ngomongi awakmu. Omong ana mit klitik. Heeh. Dibatalne ae, ora sida. Eman anakku bagus-bagus mosok arep tak jodhone karo klitik. Anake ora roh ayu apa ora lek muni Sing ngono. kandha sapa sing kandha? Kluthuk yo. Lah kowe ngono lho sing kandha. Loh, Kowe aja adadu lho. Kowe engko adadu tak rondap cangkemmu lho kowe. anu tambahno gramason ben Tapi dagare. bagus kula tuan. Kowe omong krungu tenan apa ora? Krungu tenan sing ngongkon aku ya kluthuk. Aku wis kadung nyebar undangan 750.000 lho. Piro? 750. Muga tak jumbuke bengi iki ya 750. Ayo, Tenanan iki aku dikongkon kluthuk. kowe kena tak gugu omonganmu ora? Alah alah, alah alah kok ora percaya karo aku. Anakku arepe diwurungke. Ah ah. Ti. Kriwikan dadi grojokan tenan lho iki. Kowe pengen ndak dibatalne? Wirang sing tak tampa yen nganti anakku ra sida rabi, kamangka kabeh wis tak sebari undangan. Kok nganti ora sida iki karepmu piye? Loh, Karepmu piye? Hmm? Udu aku lho, Pak. Sapa? Kluthuk. Oh iya, sorry salah sasaran. Sabar Kang, sabar. Nek nganti iki kedaden wirang sing tak tampa. Mbokmu, Piye Pak De? entenono sedelo. Iki tegese kluthuk mirang-mirangke aku. Sampeyan arep ngopo? Ora ngopo-ngopo. Ayo tetep tak urusi. Ora iso. Tenan lho, Yu. Aku meng diomongi kluthuk. Ki kadung nyebar undangan lho, Mek. Lah iya. Pun. Sabar, sabar. Melu nggone. Sabar. Lungguh. Dilanjut mawon. Aja melu-melu. Nggih. Ngerti yen keadaan kaya ngene iki kowe ora malah ngewehi kepiye ben ampe pikir aku padang ning kowe malah ngebot-ngeboti pikiran. Hei lungguh. Pati lungguh. Nek wis ana kedadian ngene iki aku wis ora iso omong piye-piye. Hei kowe lungguh. Lungguh. Diomongi padha ora ngengkel. Lungguh. Angel. Angel, Kakang. Wirang kanggo keluargaku dina iki. Iso ora iso surat iki kudu teka ana ing tangane Joko Kluthuk. Apa? Surat iki kudu mbok terke, kudu ditampa ning tangane Kluthuk. Ayo, nek nganti kuwi ora teka nggon tak nggih bal-balan kowe. Omahe kluthuk panggah to? Panggah, Sing kidul dalan ya? kidul dalan omah tingkat. Kuwi. Nah, mburine gang cilik. Udu sing tingkat kuwi to? Utuh gang cilik kowe mlebu, lah enek omah kocone bening. Engko pecahan. Eh? Kuwi berarti omahe. Dudu mburine neh. Kok angel men dadak Mburine mlebu-mlebu. neh terus Oh. Kuwi enek joglo Joglo. setinggil kae. Heeh. Lah pas ning kono. Pas nang kono kuwi omahe. Dudu menggok ning ngiwa. Ngiwa kowe enek kali. Kali. Ngliwat jembatan gantung. Liwat jembatan gantung kae. Nah, pas. Pas nang jembatan. Yo ngisore. Ayo Piye to kok mulek? Waduh lho omahe, Pak. Terno ning gone kluthuk. Iki tak terne rono. Iki piye-piye nyangkut jenengku. Heeh, kene. Anakku gelem ora gelem wingi wis ndak tembungke kudu rabi karo anake kluthuk. Layang iki tak terne mek kluthuk. Ya. Ongkire. Eh? Ongkir. Ongkire matur suwun. Nggih, pripun? Ongkir piye ora ana ongkir. Kowe yen nganti mbelot apa sing dadi karepku, kowe tak etutke nyawamu. Oh iya, oke, budal. Pak, Napa? ora sido lho, Pak. Sida ora sida kuwi urusanku. Sing penting dina iki keluargaku digawe wirang karo kluthuk bakal tak parani kluthuk. Terus piye kuwi, Nduk? Malah saya ora karu-karuan. Sik. Kowe lho, tak. Wong aku nesu ora mbok tutne rono piye to, Mat? Mat. Kula niki Kowe melu wau aku. gondeli Melu garwane aku. jenengan. Kowe dina iki ngancani aku. Nggih, dawuh. Mbakno kono jeding. Tak goblok tramburi iki tutup lah. Kowe tetep melu aku. Bu. Bude, Nggih. tunggonono pati aja nganti ucul saka jero omah. Mat, Nggih, monggo. Nggih, Kang, nggih. Lho toh. Kowe iki. Mat. Kowe rene lho. Wah, Aku arep delok kowe, Mat. badhe ratu garwane jenengan Kakang. Ya. Aku ngene iki jane ya pegel karo bapakmu. Mesti kandhani bocah yen ora gelem panggah dipeksa. Parwati. Saiki sak karepmu, Nduk. Pikiran luwih dhisik. Ibu ora bakal bisa mutusi Parwati. Sing sabar. Ayo, tak derekane. Sabar ya Parwati. Ayo. Walah, Bapak. Kok mentolomen karo aku? Mbun. Ora takon dhisik wis kesusu rembukan. Timbangane ning omah kene aku dipeksa rabi. Luwih becik aku minggat. Sampean. Omah kok sepi padha nendi kabeh to jane. Anak karo bapak padha ae ra kerasan ning omah. Kang Gimen, Kang Giman, Kang Wasis, Nggih, Nyai. rene ya. Kang Gimen, Kang Wasis, Nggih, Nyai. piye Kang penggaweanmu Kang? Saiki lak wayahe panen to. Oh, nggih, Nyai, niki sedaya kanca Magersari sampun kula kabari. Lah apa wis cukup? Yen bab obor-ampen bebucengan methik pari kangge ngadepi panen menika sampun cekap, Nyai. Lah Nggih. terus? Nggih Nyai, niki sedaya pun cekap. Kantun nenggo Kang Jo mawon. Biasane sing ngaturne niku Kang Jo Kluthuk, ngoten. Oh iya. Yung. Loh, Lah menika Nyi, putrane jenengan Nyi. Wah, kon dia to lele. Teka Nuwun sewu lho, guyang. Oh, iya le. Iya. Guyang, guyung ngene karepmu nyapa? Ngono ya, lungguh kene. Nggih. Tas kok ngendi lho, Le? Yo. Lagek mulih. Umume cah enom to, Yong, Yong. Ki mau cah enom nendi? Dolan nanti le. Arep nyapa maneh? Dolan nang endi? Piye to? Ngene, nyedeka biyungmu kene. Nyedeka biyungmu kene. Ra usah nyedek lekmu kene. Sajake ndak penak blas. Sajake. Sajake yo ngono kuwi. Piye, Yong? Tak omong ya, Le. Nggih. Kowe iki wis gedhe. Wis wayahe rabi. Mbok yo ewang-ewang lekmu ning sawah apa jajal nyambut gawe. Aja panggal lekmu ngluyur ngalor ngidul ngetan ngulon ngono kae sing mbok goleki apa? Lho sing ngluyuri sapa? Tandang gawe ya wis. Lah lagi mulih kete esuk lagi mulih malah dhek iki ra mulih ning ngendi awakmu? Sumber. Nyapa ning sumber? Mancing. Mancing apa? Iwak. Alah biasa mancing masalah karo biyungmu iki to. Kuwi lek saiki, lek dhewe ya ora. Karo ngopi ya, Lek. Kok nek ngono lah nek wong ngomong. Karo ngopi kowe. Karo ngopi. Oh ta, Lek. Nang sumber. Nek sawah tau ngewangi. Yo ngewangi tekonono. Alah ora percaya aku. Nggih Nyi, biasane ewang-ewang kula teng Sabin, nggih teng Tegal ngoten. Lho gene aku nggak Rame lho, Kang. Keluargamu rame iki lho isuk-isuk. Pak. Ya malah lulak-luluk iki lho. Iki lho bojomu nyeneni anakmu lho. Bojoku malah gedhi. Jare lali piye to, Kang, karo bojone dhewe. Klarifikasi. Mau kaya tak tinggal demo kok cilik saiki malah gedhi lho. Ora, sampean kok omong foto karo aku cendek lemu ngono meng karepmu nyapa to, Pak? Enggak, ngene lho yu anu Bu. Aku jane mek ngedem-ngedem atine cah-cah. Aku malah ning ngarep lak ngomong Oh, kaya masih aku ki kaya ngene lho nglayani anakmu kae lho Pak sing bagus ngono kae lho. Sabar. Aku Ora ana sabare. sabar. Aku mau pancen ning ngarep mau ngomong kaya tremos, tapi begitu roh asline ngene malah. Alah ya ora. Sejak bareng roh Aku ngene. mengki krungu lekmu rasan-rasan karo kluthuk karo klitik kae lho. Sabar, Bu. Ora ana sabare. Tibake ora kaya Wong wayune kaya ngene dipadakne. Iya, tibake ora kaya tremos tapi kaya magic jar. Alah wis sembarang manut. Pak, dijolne apa piye Pak Ganjar? Ojo kancen jeneng tak iki yo. Ora enak sing kaya biyungmu iki lek Tapi senajan to saya lho, senajan to sampean ki lemu endek, tapi sampean ki nggo berkah, nyatane begitu sampean metu iki sesarengan karo rawuh Bapak PLT Bapak Baharudin. Lho, tepuk tangan untuk Bapak PLT Bupati Tulungagung. Bapak PLT Bapak Baharudin. Nah, iya to ngene nyebut tok ngene aku soleh ngene dadi kayak dhewe ben. Pak, kuwi apa to, Pak? Pak, dum-dum kok nang mburi ya. Nyanyi, Pak. Nyanyi gundulmu ya. Kono nang karaoke. Monggo. Iki Piye kok? Ngene. Ngene. Geger iki perkara apa? Nggih, Kang. Iki maju. Iki lho Pak, anakmu iki lho Pak. Maju. Iki ketoke iki prai gak mayang kowe. Iki dalang melu ketoprak iki. Lah iki sapa to, Pak? Iki anak Eko. Anak Eko. Iki santriku sing gene ngetutne aku. Jenenge Wasis. Iki belajar dalang. Lek neng ketoprak jenenge Wasis, lek neng wayang jenenge JB. Ngono. Lah mesti wae ora ngerti lah lagi pisan iki ngerti ya, Pak. Piye? Kowe seneng ra ngetutne aku? Remen, Bos. Tenane? Nggih. Iki tok dadan iki tok ganteng lho kowe. Ya, nggih. Wong kok sepi, tanggapanmu sepi. Nggih. Ngoprak, Bos. Bu. Piye, Pak? Tak wongi. Iki enek Enek apa? Enek telek. Teleke sapa? Tegese enek babakan sing wigati. Piye, Pak? Kritik dhek iki wis tak omongi yen sing becik utawa sing apik anakmu ki urungno rabi oleh anake kritik. Lah, ya ora iso. Loh, kok ora iso piye? Aku kadung janji karo Nyai Kluthuk kok. Loh, Nyai Klitik. Nyai Kluthuk ya awakmu ki lho. Oh iya, sik lali. Lali. Lek Nyai Kluthuk kuwi Pak Kluthuk, Pak Kritik karo Bu Kritik, lek awakmu ki Pak Kluthuk karo Bulu Kuthuk. Lali, Pak. Ngono lho. Ya ora? Ora iso, aku wis kadung ngomong tangga-tanggaku aku arep duwe mantu Parwati. Kuwi mung omongan tok. Yen iso omonganmu cukup. Ora iso, Pak, ora iso. Pak, awakmu gelem ya, Le. Manut to biyung. Setuju anake. Ora setuju. Ora setuju. Setuju. Yen iso batalno anakmu ki rabi karo anake Klitik. Pak, ndak iso, Pak. Ndak iso, aku wis kadung janji ndak iso. Kudu iso mergo iki aku wis ngomong karo Klitik yen tak kon batalne yen anake tak pengen rabi karo anakku. Eh mana emang gantenge? Loh, aku ora anake Klitik. Parwati yo Pak Ayu lho, Pak. Loh, aku Ayu cocok kok. Ayu tapi lah anake ora duwe. Iki rencanane iki anakku arep tak rabene karo stasiun. Sabar. Kosek. Sabar. Stasiun. Pak, sabar tak jupone mangan sik. Ketoke kok sik luwe to. Ketoke kok luwe to iki. Bener. Eh? Ketoke mangan bener. Jupone mangan sik. Ketoke kok luwe to. Ora kala mburi omah. Kene. Kene, ngadeg kene. Kene. Wong ki lek wong telu kan ya ora penak sembarang iki penting. Iki 41 apa cap 1? Oke arep mangan malah kok jak. Wah, aja remi. Kalau mangan mbokmu lho. Mangan. Mangan sik ketoke kok luwe. Dahar, Bos. Dadi lek anu ki kowe ki lek teko muring-muring. Bojo ki mesti setia ngene iki. Setiane pripun? Kang, mangan. Oh, nggih. Oke. Engko bar mangan budal ning sawah. Ya. Slametan. Oke. Petik. Wis pokoke aku lek karo Pakde-pakde kuwi tresno ku ra omong. Iki malah mbok combor barang iki Mas sama aku iki wong wedhus. Ben lemu kaya aku. Kamu oke. Awakmu iki lek melu aku, wis to. Mangan. Ayo, Man. Dipangan, Man. Iya, Kak. Ya ora, nyatane ya lemu. Lemu. Lon, sing mesti kuru-kuru. Ketok lek kurang MBG ngono kuwi. MBG niku napa to? Kurang mangan. Iki cethinge gudi segere sithik meni. Etok-etoke. Iki wis didup iki lho. Toprak modern. Wis le. Ndang, ayo anu Baturana, bapakmu mangan. Kono mangan. Kok ben lek mikir genah. Kowe ngrayu aku ben aku ora nesu. Iya wis to, Pak, mangano dhisik. Kowe iki ditresnani ben wareg, terus ben iso mikir sing tenang. Sing tak butuh niki ora perkara iki lawe iki tok to yo. Kalo enak kalo ning kono kalo. Milih aku. Wale. Iki ning ngisor. Wes, Kang, ndang dimam. Kang, ndang dimam. Mulai kurang kuwi imbuh kuwi neh. Mangan wae. Ya yo. Kowe. Ya. Mangan ora? Kok mangan wak pitik awakmu ki penyakit tok ngono kok dadak. Kok gatel. Saman gedang burung. Ya wis. Lek wis ora sah, wis taun dadak mangan. Lah kok kon mangan apa Pak Pitik ra oleh gedang ora? Mi. Mi. Wis tau burung. Mi. Wis tau burung. Urung. Aja engko alergi kowe engko, aja. Kerupuk. Wis tau. Wis to Pak ndang mangan Pak. Aku ki lek ketoprak akeh sandang pangan ngene iki lek ku. Iso, Kong? Heh? Wijik. Wong kulino ning sawah mangan langsung jajak. Sawer kok ngono ya. Masamu. Mesti aja ngrayu aku lho. Wis to Pak mangan. Aku ora butuh. Wis apa neh? Mangan. Nyapa? Kuwi nyapa kuwi? Nyapa? Kowe iki nyapa kok mloyak kok mesti ganggu wong mangan iki nyapa jane, eh? Iki nyapa? Piringe entek to? Kok tak piring wong biasa. Kowe ape mangan apa kowe? Eh? Kowe iki nang ndi? Mangan. Lha kok nggo wajang dhewe semono. Ben ora akeh kok. Sajae keluwen kuwi. Wong kulinamu mangan batang tikus lho, Ndara. Kowe iki nyapa rene? Hah? Kowe mau dikongkon nggone klitik to? Dikongkon klitik. Ya sik to mangano sik. Kongkon klitik. Dikongkon klitik. Nyapa? Kuwi layang. Nggih sapa? Lha kok kok. Wah. Nggih sapa? Lha kok. Nggih kok. Wong layang ya. Masa kene WA. Ya? Ketoprak modern nggih layang. Paketane entek paling. On wifi. Paketan. Paketane entek. Jajan diwaca. Dek. Nyapa? Piye, Pak? Nyapa, Pak? Iki piye? Sida besanan. Apa piye, Kang? Iki piye? Kesripan kok piye? Nyapa, Pak? Enek kabar Kabar apa, Kang? Ketoke sedih, Bos. Nyapa? Enek kabar lelayu. Iki piye? Lah ya kabar lelayu apane? Iki lho piye macane iki lho. Jane lho. Pancen kuwi kualik kowe mulane ra iso maca. Lho lah iki lho kena. Sik mangano dhisik diwaca keri ya, Pak. Enak. Kecap. Pak, banyu, Pak. Ya banyu. Bocah ora ndek etika. Oh, koyok nang omahe sapa ae. Eh diwaca. Wiya sing punang kintaka katura Kakang Jokluthuk Yakti. Surat kok kritik. Ya, nggih. Nadyan kuru Oh, iya. nanging bagus Ngalembono. Layang mulang alembono nih. Ditresnani pra warga sugih bondo lan uga sugih sedulur. Ngalembono aku deh. Ya. Wedi. Dulur kok. Senenge tetulung liyan mula Ndak, wis wareg uripe iki naji. Pokoke gelem rabi. Apa to isine, Duk? Klitik ngelem aku. Wedi karo aku. Wedi, sajake wedi bar di Oh, diputusne hubungane wedi dek. Wedi. Ngelem. Enek bajute to? Enek iki enek terus iki. Enek terus iki. Kok duwowo. Maca kok ora wis-wis. Mung sethithik cacatira. Nalika wis duwe janji. Sabar Duk, sabar. Piye, Pak? Enek kabar apa, Pak? Jak sulaya. Sabar, Duk. Sabar omae. Pak, sabar. Le, bapakmu le. Le, delon le bapakmu le. Sabar, Pak, sabar. Pak, sabar. Pak, sabar. Le, tulung le. Pancen ra duwe isin. Le, bapakmu. Kula aturi saret. Dasar rupa rada bulu. Pak, sabar, Pak. Pak, sabar. Le, bapakmu le, iki le, kakakmu le. Sabar ya. Sabar, Pak. Aja ndek kaya banci. Le, bapakmu lo le, jajal. Le. Sabar, Pak. Tak prateli. Le, bapakmu. Iki bapakmu iki lho. Pak, sabar lho, Pak. Pak, Sabar. Bos kula aturi imut, Bos. Kang. Pak, sabar lho, Pak. Kula aturi imut, Bos. Sabar. Pak. Lah, Pak. Sekti, Bos. e. Sabar, Pak. Sabar. Sampun, sampun. Sabar Kang. Kula aturi imut, Bos. Sabar lho, Pak. Sembarang Le, le, ing jajal, le. dipun pitu. Bapakmu le. Kabeh dulur kabeh kulit daging. Ngombe nono kon ngombe, Delok ngombe. Piye rasane piye? Sabar, Duk, sabar. Piye, Pak? Ana apa, Pak? Sabar. Klitik wis ngaring ngenyek aku. Duh, ojo. Kowe nantang aku. Ojo keladeni. Ojo keladeni. Sampun Kang, sampun. Aku luwih tuwek. Sabar Kang. Ning kudu ngerti. Ojo keladeni. Yen dhek nantang aku. Bapakmu le. Iki padha karo mirang-mirangnya. Ojo keladeni, kuwi dulurmu. Dulur. Kuwi sing dulur lho. Ojo, Pak, sabar, Pak, sabar. Dulur ya dulur ning ora kaya ngene kahanane. Anu cukup kerupuk sitok aku. Lah lah lah. Piye to, Pak? Kowe dadi dulurku yen dadi dulurku kowe kudu ngewangi aku. Ya tak ewangi, nanging sabar dirembuk api-api. Akan. Lho, Pak. Ojo to, Pak. Sabar sarek dhisik. Sareh, Bos, sareh. Innallaha lho lho. Innallaha masabirin. Sabar, Pak. Pak. Kowe angel-angel tenan lho tak ciwir ngene lho. Kon sareh kok ora gelem. Helmet to. Sis, Pripun, kowe yen Bos? pancen dulurku, Sis. Pripun, Bos? Aku diwirang-wirane klitik ditantang karo klitik. Ning kedahmu, Kowe kudu Bos. ngetutne aku. Ning kabeh kulit daging, kabeh dulur, Piye, Pak? Bos. Piye, Pak? Kowe ning omah. Iki wis padha karo mirang-mirang aku. Tapi Ning omah. sabar, Pak. Pakde, Pakdeku. Ayo tun aku, Pakde. Ayo tun aku. Minggir kowe. Yo, Pak, gini. Tiwas kebenaran. Pak E geger. Aluwung aku tak migat wae. Ya, peteng. Gara-gara kowe iki kene surat nggone kluthuk. Lah aku dikongkon karo kluthuk kok. Ngene. Iki sing salah kowe. Iki kluthuk nesu tenan ya. Lah nyapa salahku apa? Wis kene, klitik aja leh rene. Klitik aja leh rene, iku iso gelut tenan sak wong loro kok. Klitik wis kadung arep rene. Heh? Kadung arep rene. Pengingen kon balik. Pengingen kon balik. Pengingen aja leh rene. Ya leh rene. Mati engko kowe kluthuk kadung ngamuk iki. Wah, kowe iki yo ngono dikongkon klitik kene surat kok yo gelem. Wis, aja leh rene klitik. Ora, sampean kok parah. Ora enek nang omah wisan. Heh? Ora enek. Lho, kok ora enek piye to? Sik, jajal golek. Tuh kae lho, wis Kluthuk. liwat mburi tok. Aja kluthuk. Kula kowe mau tak pekik. Anu Dik, bali Dik. Dik bali Dik. Kowe lho mare. Nganu Dik. Iso ora iso. Ora. Dino iki aku wis digawe wirang. Kok nganti kluthuk gak metu ning kene. Kowe iki kok Mboten madeg-madeg. Kowe ditabrak karo Dahlia piye rasane? Mak jelek. Daidatsu dapsun. Kowe iki ning mburi ae mat. Aku iki wong emosi. Ayo sis, tun aku sis. Sis, tun aku sis. Mat, Nggih, Amet kula sampir nih. Nek Iki- bodikate kluthuk sik kalah gedhi karo kowe, Mat. Nggih, tapi insyaallah menang kula, Mas. Aku kok diwirang-wirangke gejo kluthuk. Waduh, jeblok. Gawanen sik. Wah, nggih. Wani sis. Wantun. Musuhku Daniel ki wani kowe. Wah, kula mboten wonten mundure, Bos. Kok kowe kendel-kendelmu, he? Sik. Lho, lho kok sik enek iwak ceblok iki. Iki dina kowe sing gawe wirang aku. Kowe sing gawe nesuku, he? Ge nesu, ge nesu. Ning awakmu wis wani nantang aku ki wong tuwa luwih tuwa saka kowe. Heh? Kudune nek wis rembukan tuwa kebo sapi digugu keluane menungsa omongane. Ya gene kowe ngongkon Jolali Njur ngandani nek anakku mbok kon murungke. Karepmu piye? Lho, pancen tak urung nih. Pamrih anakku ki arep tak rabene karo wong sing luwih ayu sing luwih sugih. Lah lek kowe karo aku padha kerene, he? Anakku sok nyambut gawe Ayo bos, wani. Eh? Wani. Eh? Sekedap, sekedap. Entene jenengan kudu wani. Iya, aku bakal wani sik. Nggih. Dia apa-apane koyo apa? Jenengan niku Iya, sis aja. Bos kula. Iya, sis. Aku bakal wani sis. Iso ora iso kudu Matun bos jenenge anu. Mangan tahu, Mas. Ngono. Sembarang iki kudu iso. Maju. Maju, Bos. Wah. Eh, Kowe jebul ngene iki cacakmu. Lho iya lho. Kowe rawani budal dhewe njur ngejak anake dalang Eko kowe. Loh, anake sapa? Anake dalang Eko mbok jak nyapa. Apa bapake Ramayang apa kuwi? Anake Eko lho. Anake Eko. Kowe iki anake Eko apa dudu kok Tapi yo dapukan ora to, Bos, Bos. Jenenge noprak yo. Sis. Aku masmu, Sis. No. Mbok wingi jebret gadaku. Sing lagi. Aku kudu iso. Nggih. Kae kudu ngadepi Sis. Kae ngene apik iso tutul kowe ora iso ngono. Apik kae lho. Ayo. Iki perkara cilik ning dadi gedhe. Iya, kriyukan dadi grojokan. Kowe aja mung ngepehke wong ra duwe, kowe aja mung nyawang kuwi wong duwe. Eling-eling kok isone sugih kuwi mbiyen wiwitane ya saka ora duwe. Mulane anakku ora duwe arep tak rabene karo wong sugih, ben duwe. Ning aja rumangsa sugih, ning eling ana prosese mbiyen sugih piye. Aja rumangsa kowe dadi wong duwe. Ning apa sih? Apa sih? Nah iki apik iki dikaplok wong wedok, kayak dikaplok udane lho. Sis. Kleru bojomu iki. Walik. Lah padha lho, Pak. Padha mosok karo kringete ambune ra iso bedakne. Kowe trah bojo ganjingi. Lah wong bojomu nek kene sok ngamplok kono nyapa? Lah mau. Kok jojok kowe ya melu grupe kae kowe. Boten, Pak Ne. Aku ki wis nggawa jenenge keluargaku, piye ben ora diidek-idek karo Jok Kluthuk. Ya gene malah kowe ngamplok, he? Cangkemmu lho, cangkemmu lho. Kejiret. Oh, sikile kejiret. Sikile kejiret, Bos. Goblok. Lah kowe sikil. Sikilku lho wis kejiret dhewe lho nyapa. Kowe iki jane wong apa celeng? Kok sikil kok kejiret dhewe. Lah iso. Dulur, dulur. Lho iya, sedumuk bathuk senyari bumi yen nganti kok anakku mbok wurungke ming krana kowe ngeboti wong pangkat, kowe ngeboti wong sugih. Mungsuhe ora sapa-sapa. Aku. Mengko dhisik to, Pak Ne, aja tukaran. Aku tak kondo. Aku tak kondo cium marake cilaka. Iki malah saestu. Kowe iki tak dandani gedhe iki ben ketok kereng. Ya kok malah ngene-ngene. Kowe iki ben ketok kereng, piye ben kae kluthuke wedi karo kowe. Coba mungkin wedi. Sampun wedi kalih kula. Ya kene kok malah nginang-ngene iki ya ngopo? Aku lek karo pengalamanmu ki ra mungkin wedi. Modele kaya teng gleble malah kaya sel spray kowe iki. Aja guyon. Nggih. Iki wigati. Iki serius. Nggih. Ming trimo mbok ki jagjang. He kene bune. Nek wis ana kedadean kaya ngene iki terus pikiranmu piye jajal? Ngeten lho Pak Ne, mulane ora usah dadak tukaran. Ora iso. Oh iki ming perkara rembug tuwa kok nganti urung. He? Niku lah yo. Awake dhewe wong ora duwe njur kluthuk entuk wong sing luwih sugih njur kowe didadekke tumbal terus piye jajal? Yo aja to Pak Ne. Mengkele aku dadekne tumbal jenengan terus piye? Niki mawon dados tumbal. Niki. Lek kuwi ora tumbal kuwi didadekne tambul cah kuwi ati. Kuwi nyapa kok iso nyusul wong tukaran nyapa kuwi? Nyapa nangis? Kuwi nyapa kuwi bojone kuwi lho. Bojomu kuwi lho. Anu, Pak Ne. Piye? Parwati minggat. Hei! Piye? Parwati kapok, minggat, Pak syukur. Mbok ikane. Mbok ikane. Sabar, Mas. Sabar. Piye kandamu piye? Parwati minggat. Minggat. Mbok ingatne, he? Mbok ingatne. Yo. Mas sabar, Mas. Mbok ingatne. Sabar aku dengan udah. Mbok ingatne. Aku lho nyapa-nyapa, Mas. Wani karo aku ya. Kowe iki wani po. Aku lho ora wani. Enek kedadian kaya mangkene kamangka sing gawe cara kowe. Berarti anakku minggat sing ninggalke kowe. Yo. Loh, Syukur, Syukur. syukur, syukur, syukur. Salahe langsung pene anak. Salah dhewe. Anak minggat. Syukur anak minggat. Malah bojone kaya entung kae. Eh, Jan. Pak, aja tukaran sik, Pak. Nyapa to iki? Iki nyapa to, Men? Pitono minggat, Pak. Sop, eh? Pitono minggat. Syukur, syukur. Sing minggat Sing syukur iki kene. Minggat. Kok malah nyokor-nyokor iki piye? Loh, mbok syukur-syukur anakku. Loh, kuwi anakku ya. Sabar, Bro. Sabar langkung riyin. Sabar, sabar. Napa-napa Ampun ngoten, sabar. Sabar, sabar. Sabar, wong iki kudu sabar, Bos. Ngene. Jenenge tiyang niku. Keri lho, wis wis. Oh, keri. Mbok otot ngene. Sik. Iki aja mbok pisah. Pegelku ora trimoku anakku minggat njur kowe gawe pokal gawe. Loh. Etok-etok anakmu mbok inggati. Sing pegel ora mung kowe tok. Nyatane anakku yo minggat. Rasa Berarti sing minggatne anakmu. Eh? Dina iki tetep tak urus urusan. Anakku wis diciluk, diculek, Aduh. Culik, diculik, culik. Culik. anakmu. Yen kowe kena tak kandhani, kowe ngaku anakku mbok inggatne ning ndi? Ayo, Nyapa aku? Anakmu dhewe ki lho minggat. ayo. Endi? Kok ayu. Anakku mbok inggatne ning ndi? Loh, aku yo ora roh. Ngene. Wis aja tukaran. Iki sarane anakmu minggat ya pancen padha ora. Ora iso. Iki dina tak urus. Ngene lho. Iki dina Dramenggo. anakku mbok gawa ning ndi? Iki dina, Ah, ya asik. iki dina mbok gawa ning ndi? Anakku minggat, Iya. anakku minggat, Iya. anakku minggat mbok gawa ning ndi? Ya, oke. Yen ra trimo, Iya. yen ra trimo, padha-padha karo sing tuwa. Bales, Bos. Iki kaya Hei. iringane senam SKJ ngene iki. biyen. Saurono. Oh, Oh, oh. lho, oh lambemu. Oh, aku wani, Aku wani, kowe wani, kowe wani, kabeh wae kabeh wae ora bakal wedi. ora bakal wedi. Aku maju, Aku maju, aku maju. aku maju. Apa pengen Apa pengen tak tendang dasmu? tak tendang dasmu? Aku rawani karo awakmu. Mergo apa? Mergo apa? Aku wedi karo susumu. Sing kaya Wis saiki ngene lho selambu. apike. Iki sarane anakmu minggat sing apik kowe bali golek anakmu dhisik. Terus? Kluthuk ben golek anake sok ben umpama ketemu dirembuk meneh ngono Lah lho. aja ngedeng-medemi atiku lho. Ora ngedem-ngedemi. Kowe aja ngedem-medemi atiku lho. Aku ora- Sing ning tengah awak. Bener apa kowe? Kowe aja ngedem-medemi atiku. Eh, ngono aku. Iki urusan tuwa iki. Iki bawe kowe aku. Aku ki ora ngedem. Hei! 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 Eh, Kula tapi slamet bener nih sampean. omonge Jolakong lho, omonge Dadi Jolakong iki ya tuntut bener. mriko. Parno, junjungen no, junjungen. Iki mek ngendhek-ngendheki lakuku tok. Cucu, lumpane kono. Iki sing tak iki Eh, jujur. no, Parno, ngendhek-ngendheki iki no. Ngendhek-ngendheki lakuku no. Tangkine samenten Gen Mas. Sami kalih kula. Pun gendong buri mawon. Monggo. Aduh. Anake Pak Eko Mbak ya abot. Wis saiki ngene lho. Kong, Becike kowe golek anakmu. iki sing tak anggap tuwa mung kowe. Ya. Iki sang tak lungguhke minangka dadi duta wakilku ya wakile kluthuk ya ming awak. Ya. Nek nganti besok ana mblesete sing tak tutup ora ana liya. Aku sing tanggung ning kowe. jawab. Yen Di sini. anakmu ketemu, anake kluthuk ketemu, sok ben pepitungan aku sing dadekne. Kok nganti tak enteni tahun ngarep toprak rene neh. Kok lakone ra malih tak goleki kowe. Pokoknya sampai ulur-ulur tahun ngarep ora ngene iki. Tak goleki. Tak golek. Sing kok goleki sapa? Tuh, sing nanggap ulur-ulur iki. Aku golek anakmu, kowe Aku golek anakmu. loh, kowe golek anakmu, aku bakal ngetutne apa sing dadi kleteng atiku, aku bakal golek bojomu. Kuwi sing bakal Lho bojomu ki apa to? Piye to Pak iki lho? Golek anakmu. Bojomu. Ayo bojoku. Nah, Wis ya. yes. Sing tak cekel omonganmu. Tanggung jawab aku. Golek anakmu dhisik, golek anakmu. Ya, golek anake. Terno. Mbakyumu goleki Wati. Lah sampean arep nang ndi? Aku yo goleki Wati. Beda nggon sing penting goleki anake bareng-bareng. Rono. Monggo. Rene lho. Munggah monggo. Nggih. Ayo Rono. Piye to iki? Kene lho. Sing iki ngalih sithik lho. Dalan nek wong arepe mlaku wis. Aku ya. Wis, Kong. Klitik wis karo bojone golek anake. Aku tak goleki. Golek bojoku. Kliwat. Keri lho, Bos. Kliwat. Ogah aku, ogah aku. Aku yo bakal goleki anakku, mergo anakku yo nyatane wis bener minggat. Yo. Kowe iki kliwat bojomu kok. Wah, aku mutong aku. Yo, saiki goleki cah loro, ben mampir ketemune. Bebayane tenan kowe. Iki tak. Yo, mati kowe. Bocah wadon. Sapa kuwi? Iki aku. Coba mrene yo to. Emoh, wedi aku, enek macan. Ora, wis ora apa-apa. Macane wis mati. Tenan wis mati. Wis mati. Wah, iya wis mati tenan. Matur nuwun ya Kang wis nulungi aku. Iya ya. Nanging mengko dhisik bocah wadon. Kowe kuwi sapa? Jenengku ngono Parwati, Kang. Oh, Parwati. Iya. Banjur kena ngopo kowe kok dhewean ing tengahing alas? Ngene lho, Kang. Iki jane aku minggat teka omah. Mergo aku dipeksa rabi karo bapakku. Nanging aku ora tresno. Makane aku minggat. Kowe minggat saka omah amarga arep dijodohke. Iya. Nanging kowe ora tresno, ngono apa piye? Iya ya Parwati. Piye, Kang? Tujune iki meng ana aku. Upama ora, lak wis temu cilaka. Iya, matur suwun ya, Kang. Iya. Sik to, aku tak takon. Tak sawang-sawang sandanganmu ki kok beda karo aku. Kowe iki sapa to? Kok apik banget ngono lho sandanganmu ki. Ya, Parwati. Ngertenono satenane aku iki Pangeran Prayoga, putra dalem Rama Sindunegara ing Kadipaten Parangkusumo. Kang ngapunten lho Pangeran. Kula mboten ngertos lek panjenengan pangeran. Ngadeka ora dadi ngopo. Mboten. Pangapunten nggih. Ora dadi ngopo. Iya, ngadeka. Mboten mengke kula kualat kalih panjenengan. Ora kualat, ngadeka Parwati. Aku ora galak. Sing galak macane. Kula mboten kualat nggih. Ora. Ngene Parwati. Anggonku loncat saka kedaton tinemu lakon kang padha kelawan sliramu. Pripun? Aku uga arep dijodohke nanging aku ora tresno. Nanging Parwati, bareng aku nyawang sliramu, aku darbe pengangen kang seje. Upama sliramu tak boyong bali menyang Kadipaten Parangkusumo kepiye? Napa? Lah mengke kula tumet sinten? Ayo melu aku. Sliramu mengko bakal tak sengkakake ngaluhur, tak dadekne garwa. Aja ngoten to. Kula isin kalih panjenengan. Kula niki tiyang desa lho Pangeran, benten kalih panjenengan. Mengke panjenengan getun kalih kula. Ora Parwati, wong tresna kuwi ora mawas bondolan rupa, derajat lan pangkat. Parwati. Rina wengi tansah eling Nimas ingkang nyungging nala. Amung dadi impen bae. Yen wengi kumudu rina, yen rina kaya teka. Sumanding ana tanganku. Aduh Nimas legan nono. Thank you. Kenging menapa prajurit panjenengan dalem dipun unduraken sinuwun? Leres sinuwun, prajurit dereng wonten ingkang kasuran kok diunduraken sinuwun. Patih Brojo Dentolan kuwi tumenggung Brojopati. Atimbal dawuh sinuwun. Ngertenono. Ingsun ora kepinginake Kadipaten Wukir Kencana kae rusak. Amarga yen besok setyaning rum kelakon dadi bojoku ora urung Kadipaten Wukir Kencana kae dadi gadhoanku. Oh, mekaten sinuwun. Nggih, nggih, nggih. Mula saiki ketapno para wadya balamu kabeh golek ana endi papan dununge setyaning rum. Ngetokaken dawuh sinuwun. Lho, sik. Kok kaya ngono? Oh iya. Wadon Pak. Oh iya. Nggih. Wong ayu. Kadose putri menika. Tengah alas kono bocah ayu kaya. Lah nggih. He pawongan. Kowe kuwi sapa? Yen kowe tambuh karo aku Brojowasesa. Adipati saka Paranggubarjo. Loh, Brojowasesa? Kenapa? Kowe ngalangi lakuku? Mengko dhisik, bocah wadon. Kepiye? Aku tak takon. Kowe kuwi lumaku ana ing tengah alas, mongko tanpa ruang, kowe iki janjane sapa lan banjur arep menyang endi? Mangertenono ya Brojowasesa. Aku putra Kadipaten Wukir Kencana. Ya. Jenengku Setyaningrum. Sapa? Setyaningrum. Lah, papan keleresan siun menika. Papan kebeneran. Nggih, nggih, leres. Ora usah digoleki bocahe teko ndi. Nggih, nggih, leres sinuwun. Kosek-kosek. Iya kepiye Setyaningrum? Ya gene sabanjure kowe ngerteni sapa aku, kok bunga rasane ngatimu. Ya wis sak mestine. Ngertenono Setyaningrum. Kepiye? Ya bot-bote mung kepengin ngepek bojo kowe, tak rewangi nganti paprangan to ing para prajuritku. Mula saka kuwi Setyaningrum, kowe gelemo tak jak bali menyang Paranggubarjo. Ing kono kowe tak dadekake nggih, garwa Prameswari. Nggih, nggih, nggih. Tak mengkono. Oh, nggih, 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 gelemo, gelemo. Moh. Lho, aku ora gelem. Kepriye? Kowe kudu gelem. Amarga aku ora tresna karo kowe. Tresna kuwi babakan gampang. Gampang sih nggih. Suwi-suwi mbok tlateni ya mesti tresna. Kepiye? Gelem ya? Nanging aku ora bisa. Yen ora bisa kuwi ora kena dipeksa. Setyaningrum. Tak paribasake kowe iki wong wadon kang kabotan pinjung. Mlayu bakal tak uber. Yen kowe ora gelem, bakal tak ruda paripeksa ing papan kene. Gelem ya? Aja kurang ajar kowe. Aja. Ayo. Patih Brojo Dento. Kula sinuwun. Matur nuwun ya. Ora ana panas, ora ana udan. Rasane kok samber bledek. Ora apa iki? Lah menika sun. Nggih, menika sinuwun. Loh, barat. Sapa kowe? Ditepungke. Yo, aku Joko Pitono. Jenengmu Joko Pitono. Banjur kowe sapa, pawongan? Yen kowe kepengin ngerti aku Brojowasesa. Oh, kowe to sing jenenge Brojowasesa. Yo. Kosek. Yo. Kowe kenapa ganggu gawe sejaku arep boyong Setyaningrum? Kowe pengen ngerti? Yo. Ya ana wong wadon ning papan kene njaluk tulung ya mesti wae tak tulungi. Banjur sesambunganmu karo Setyaningrum ki apa? Ya ora ana. Lah iya. Ora ana sesambungan apa-apa kok nulungi. Kowe kuwi wis ganggu gawe sejaku. Ngene-ngene, Kosek Jo, tak omongi. Piye kuwi Jo kuwi? Kosek to, jenengmu lak ya Brojowasesa. Iya bener. Yen tak celuk Jo lak ya ora usah nesu kuwi nesu ora barbar kena prae. Nggih, nggih. Bener ta ora tak celuk ngono. Ya ya wis. Lah kene. Piye, Pit? Pit piye? Jenengmu Pitono celuk. Pit ora gelem. Montor apa piye jane? Ngene lho. Piye, piye? Ana sambungane apa kowe nggunjak wong wadon ning papan kene? Kae iki calon bojoku. Calon bojomu? Calon garwa prameswariku. Sik tak tekonan dhisik. Mbak. Sampeyan calon bojone iki ta? Dudu. Aku ora kenal. Oh iya to? Lah duduk ra kenal. Calon bojoku to? Lah duduk ra kenal kono lho. Rungokno, takono neh. Bojone iki to, calone to? Dudu. Lah duduk. Ngene. Kowe piye to? Engko suwi-suwi lah dadi calon bojone. Ngene wae wis. Apik-apik anaten. Kowe sumingkira, setiane ngrum tak gawane bali yen kowe njaluk ijol tak ijoli. Kok sik ngengkel aku ora gelem bali, Mas. Tak ijoli apa kowe njaluk Mas Pisis Raja Brana? Lho, ora butuh. Pangkat kowe melu aku mulih nang negaraku tak dadekke patih. Malah pangkat opo? Kula kados pundi kula? Kowe patih medhon dadi tumenggung. Wah, lah kula tumenggung. Tumenggung dadi kabit. Oh, nggih. Yen perlu dadi kabit tuwa. Nggih, nderek. Piye, Pit? Ngene. Yo yen pancen kowe pugo. Kepengin menehi aku. Yo kuwi panjaluk kuwi gampang. Gampang. Ora angel. Bakal tak sembadani apa? Dasmu glundung ning papan. Oh. Lho, sik. Coba balen ngono. Dasmu papan. Parat. Wani karo aku. Nggih, sinuwun. Saatase bocah desa wani karo aku. Apa-mu sing tak wedeni Braja Wasesa, eh? Oh, mati. Parat. Piye? Aduh. Kowe apa aku sing mati nang papan iki? Joko Pitono ora wedi karo kowe. Wes. Rasane atos tenan. Wes. Nuwun, kula kemawon. Ora perlu mundur. Kula mawon. Ayo kula kabeh Joko Pitono ora wedi ya. Aman kok. Pancen kowe teko tampan karo. Yo. Wes. Wis, ora usah kuwatir. Wis beres, Mbak. Tenang bae. Matur nuwun ya pawongan. Dene kowe wis gelem nulungi aku. Neng, yen keprungu wau jenengmu lak Joko Pitono. Iya, bener, Mbak. Ya, Kakang Joko Pitono. Wis sik. Sampeyan ki sapa to? Monggo, Dik patungan. Nggih, matur nuwun. Nggih, sandhanganmu ki apik banget kaya ngono. Lah nek melu karnaval ngono apa piye? Lah sewane ning endi iki yo? Lah kok ngene? Sampeyan ki kok aneh-aneh. Lho aneh piye lho? Sampun mangertenono. Aku putra saka Kadipaten Wikir Kencana. Jenengku Setyaningrum. Lho, nyuwun pangapunten Gusti. Kula mboten mangertos. Ora usah kaya mangkono, Kakang. Mboten. Ora apa-apa. Ayo, matu kok, Kakang. Mboten. Mengke dosa. Nggih, Mbak. Ora. Mboten. Wis Kakang, ora dadi boyo pangopo. Iya. Wis saiki mau kowe ngadeg kok. Nggih. Kakang Joko Pitono, Nggih. sarehne kowe wis gelem nulungi aku. Mula saiki ayo, kowe tak kanthi menyang Kadipaten Wukir Kencana. Tak suwunake ganjaran ana ngarsane ramaku ya. Nggih, ngaten kula ndereke mawon. Ayo, yo ayo. Thank you. Yayi Prabu. Nuwun inggih, Kang. Apa wis ana kabar saka prajurit Telik Sandi bab murcane Setyaningrum lan Prayoga? Nyuwun pangapunten. Dereng wonten. Iya. Mbok menawa wae iki lupute awake dhewe wis njodokke antarane Prayoga lan Setyaningrum. Kamangka loro-lorone ora duweni rasa tresna babar pisan ya. Inggih, Kang Mas. Kula ugi nglenggono bab menika. Rama, Ibu, kula ingkang sowan. Lho, anakku nggir Setyaningrum. Ayo. Kowe iki ning ndi wae Setyaningrum? Pangapunten Rama. Bilih kesah kula ndadosaken bingung penggalihipun Rama kalian Ibu. Iya. Ora dadi boyo pangopo. Iya, iya, Nggir. Ora dadi ngopo. Setyaningrum, Kados pundi Rama? bocah lanang kae sapa? Menika to. Iya. Menika tiyang ingkang nulungi kula nalika kula badhe dipun prawasa kalian Brajawasesa Rama. Nulungi kowe. Inggih. Bocah lanang. Nggih, kula wonten dawuh Gusti. Apa bener kowe sing nulungi putriku Setyaningrum? Nggih, leres kula ingkang paring pitulung Ndara putri menika. Banjur kowe iki sapa lan papan dunungmu saka ngendi? Kula Jaka Pitana. Jaka Pitana. Yogane Lurah Kluthuk. Lurah Kluthuk. Nggih. Ya. Kanggo nelakake gedhening panarimaku, kowe bakal tak weni ganjaran. Napa Gusti? Iki umpama. Nggih. No yen kowe tak dhawuhke karo putriku Setyaningrum, apa kowe gelem? Menawi kula purun-purun mau nanging kepiye? Ndara putri menika kados pundi? Ora kowe getun ora engko. Lho jenengan getun napa mboten putra gadah mantu kula. Lah kula anak saking desa kok. Lah nek aku manut putriku, kowe kepriye, Nduk? Apa gelem tak dhawuhke karo Jaka Pitana? Monggo Rama, kula nderek kersa panjenengan. Ya. Weh, melu kula ingkang sowan. Loh, Ger Prayoga, kene Ger. Kene. Prayoga, Kula Rama. Kowe saka ngendi wae? Punten dalem sewu. Iya. Anggen kula mendra menika ngupadi gegantilaning manah kula. Wis oleh. Sampun, lah menika. Oh iki cah bakal calon. Bocah wadon, Katimbalan dawuh Kanjeng. Kowe kuwi sapa lan saka ngendi papan dunung? Nami kula Parwati. Kula putrane Lurah Klitik Kanjeng. Parwati putrane Lurah Klitik. Inggih leres. Prayoga. Inggih, Rama. Banjur ana sesambungan apa bocah wadon iki kok sowanake ngarsane ingsun? Parwati menika kula boyong bali wonten kedaton badhe kula dadosaken garwa. Arep kok dadekake garwa. Inggih. Apa kowe wis tresna? Inggih, Rama, kula sampun sanget tresna kalian Parwati. Iya. Parwati, Katimbalan dawuh Kanjeng. Apa sliramu uga tresna karo anakku Prayoga? Inggih, kula nggih sanget tresna kalian Kanjeng Pangeran. Iya. Yen ngono sarehne kowe sakloron wis padha tresnane, mula kowe bakal tak dhawuhake. Inggih ngaturaken gunging panuwun Rama. Iya. Nyun sewu Kang Mas Adipati. Iya, kepiye Yai? Sarehne Setyaning Rum kaliyan Prayoga sampun wangsul wonten kadipaten. Pramila monggo dhaupipun putra kekalih dipun bata rubuhaken. Iya Yai, aku mau manut wae. Pramila monggo sakmenika sami kembul bujana Andrawina kanthi sesanti Jaya Jaya Wijayanti nir ing sambikala. Terima kasih semuanya. Ketoprak Tirto Budoyo. Beliaunya Bapak PLT Bupati Tulungagung dipesan untuk menuju ke sasana panggung. Juga dari Bapak Sekda, Bapak Tri Haryadi, dari Bapak Sandra, Bapak Bagus, monggo minggah derekne foto sarengan, matur sembah nuwun. Inggih, ugi saking Pak Win, monggo. Terima kasih semuanya. Pagelaran Ketoprak Tirto Budoyo yang dipimpin dari Bapak Herio Setiono malam hari ini dalam rangka tradisi adat ulur-ulur lembaga dan juga dari keluarga besar mengucapkan terima kasih. Pak. Foto bareng dari beliaunya Bapak PLT Bupati Tulungagung, juga beliau Bapak Sedang, Bapak Triaryadi bersama Bapak Kadin Disbudpar, Bapak Muhammad Andrian Sandra, dan dari beliaunya Bapak Bagus. Semua terhormat buat pemerintah Kabupaten Tulungagung, buat warga di 4 desa, Desa Gamping, Desa Gedangan, Desa Sawo, Desa Ngentrong. Terima kasih semuanya, sukses buat Ketoprak Tirto Budoyo. Terima kasih semuanya, kembali kita ketemu lagi di lain kesempatan. Dan terima kasih semuanya dari Pak Rogo, Bapak Tri Wahyudi sebagai ownernya, dan Ibu Dian, Bapak April. Terima kasih yang sudah mendukung malam hari ini. Dan tentunya dari teman-teman yang hadir pada malam hari ini luar biasa. Tentunya dari beliau-beliau yang hadir.